NU tetap berdakwah dengan penuh keramahan dan bisa diterima di tengah-tengah masyarakat. Sehat. Ini masa pandemi ada temuan yaitu satu kelapa muda, kedua ditambah jeruk nipis satu, ditambah lagi garam setengah sendok teh, selanjutnya ditambah madu, dicampur dari satu dengan rasa terapen awal. Insya Allah sehat walafiat. Amin. Selanjutnya kalau mau tidur diharapkan disunahkan wudhu. Mudah-mudahan kita saged melaksanakan wudhu sebelum tidur. Menika insya Allah kita badhe dipun paringi kaya turut kaya ibadah menurut Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita saged melaksanakan ini. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya acara menika pembacaan kitab hujjah ahli sunnah wal jamaah dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Aziz Abidin SPDI kawula aturaken setepatipun monggo. Sambil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala ijtima'an nairaini alamatan qida'is syarr wa miqatan lil ibadati bi ru'yatil ahillah fi syarihatil amr. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Nabiyyir rahmah wa qasifil ummah sahibis safahah wal mu'jizah al qahil ta'allamu minan nujumi ma tahtaduna bihi fi dhulumatil barri wal bahr wa ala alihi wa sahbihi nujumil huda wa masabihil hurat amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para pilih sepuh, wabil khusus dumateng ketua Tanfidiyah NU Ranting Desa Sinangsari lan sakralinganipun ingkang kawula hormati pengasuh menika Mushola Al-Ikhlas panjenenganipun Bapak Kyai Imron Rosadi uga ingkang kawula hormati Ketua TKM menika Mushola sakralinganipun uga Bapak Kadus Gedung Kendal sedaya ingkang kawula hormati, para bapak kiraos sedaya ingkang sami-sami hadir wonten menika majelis uga ingkang kawula hormati. Pertama saya langkung utama kita sangan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi makinten-kinten kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing dalu menika kita saged makempal berwajah biluju silausa dalam keadaan pandemi bahkan PPKM darurat. Mudah-mudahan pakempala menika dados wasilah dipun tebiakenipun kita sedaya
keluarga kita sedaya, para tetangga kita sedaya dipun tepaken saking virus corona. Amin ya rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia tetep kawuaken dumateng junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para garwanipun, para keluarganipun, para sahabat, para tabi'in wa tabi'at, katut kita selaku umatipun pamudah-mudahan saged pikantos syafaat umat saking panjenenganipun injau wonten ing yaumil jaza. Amin ya rabbal alamin. Para bapak sedaya kang kawula hormati, narasaken hanca pengaosan kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah. Wonten kesempatan menika kawula ajeng paosaken Al-Misalul Khamisu Subutu Sahrai Ramadana wa Sawwalin. Al-Misalu utawi contoh Al-Khamisu kang nomor 5 iku Subutu Sahrai Ramadana wa Sawwalin, netepaken bulan lorone Ramadan lan Sawal. Dados ingkang badhe dipun bahas wonten kesempatan menika adalah tentang menetapkan awal bulan Ramadan kalian bulan Sawal. Fa fi hadzal zamani, mongko iku tetep ing dalem iki-ikilah zaman. Ai mundunis fi qarnin, tegese awit setengah kurun. Satu kurun menika 1 abad 100 tahun, berarti nek setengah kurun 50 tahun. Takriban kelawan kira-kirane fi Indonesia, ing dalam negara Indonesia. Masalan upamane yasuru obah bergerak bainal muslimina ing dalam antarane wong-wong Islam apa jadalun para padu, perbedaan pendapat, perdebatan, wamiraun lan wicaranan, pembicaraan, pembahasan haula subuti sakraini ing dalem taune tetepe wulan loro, rupane Ramadana ya bulan Ramadan, wasawalin lan bulan Sawal. Litakyini awali Ramadana krana kanggo nertentokaken kawitane wulan Ramadan. Libtida isaumi krana arae ngawitine ibadah puasa. Wasawalin lan bulan Sawal li'idil fitri krana arae Idul Fitri. Maksudipun kados ngaten. Di kurun 50 tahun sebelum dipun anggit menika kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah, menika sudah banyak perdebatan, perbedaan pendapat, berbagai macam pembahasan sing berkaitan kalian urusan menentukan satu Ramadan dan menentukan satu Sawal. Terus pun awit zaman riyen menika pun wonten perbedaan pendapat. Lah supados kita menika mboten bingung nggih Pak nggih. Mboten saling menyalahkan, mboten saling suudon antawis yang satu dengan yang lainnya, kelompok yang satu dengan yang lainnya, maka sangat perlu sekali kita memahami ilmu ingkang berkaitan tentang bagaimana menentukan tanggal 1 Ramadan dan menentukan satu Sawal. Insya Allah yang kita miliki paham, kita bakal memiliki rasa toleran yang tinggi sehingga tidak saling menyalahkan antara yang satu dengan yang lainnya. Nikilah pentingipun ngelmu. Wa nahnu utawi kita ikunan sohu nasihati atanapi berpesan sapa kita. Dawisani ing wong kang duweni tingkah
ingkang dipun Basid Dawi Syahni adalah para alim ulama, para pakar, terutama pakar yang berkaitan dengan ilmu hisab, para pakar yang berkaitan dengan ilmu falak, para pakar yang tahu tentang ru'yatul hilal. Berpesan atana memberikan nasihat ayufasilu ing yen to merinci sapa Dawi Syahni fil mas'alati ing dalam masalah birrujuki kelawan kembali ilal kitabi marang kitab Al-Qur'an wa sunnati lan sunnah atanapi hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal itisamilan gegeungan berpegang teguh bihablillahi kelawan tamparipun Gusti Allah, talinipun Gusti Allah tegese agama Islam. Jami'an hale sekabehane. Wadina bin tafarruqi lan ngedoi perpecah belahan. Fa inna bad asyami krana sak temene kawitane ibadah puasa wa yauma idil fitri lan dinane Idul Fitri iku min sya'airillahi setengah saking pira-pira tandha tengere agamanipun Gusti Allah. Wa mimma alimi tauhidil kalimati lan setengah saking pira-pira tengere nyewejekakenipun kalimat ala kalimat tauhidi ing atase kalimat tauhid wa mudalan ing dalem kene-kene panggonan wa munalan iku tetep ing dalem kene-kene panggonan tahqiqatun utawi pira-pira kenyataan ilmiyatun kang bangsa ilmiah syar'iyatun kang bangsa syara' koma kang dimenungi biha kelawan tahqiqah ilmiah syar'iyah sapa sing dimenungi aimatun pira-pira imam ahlamun kang padha luhur-luhur kang padha ngalim-ngalim kana ana iku min nata ijiha saking pira-pira natijaipun tahqiqa natijah niku buah kesimpulan nggih kesimpulan apa anak alimna ing yen to bisa ngerti sapa ingsun maksudipun dawuh ngaten Mbah Musannif ingkang anggit menika kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah inggih menika Mbah Yai Ali Maksum Krapyak Yogyakarta itu berpesan kepada para ulama, para pakar hisab, para pakar ilmu falak, para pakar yang tahu persis tentang ru'yah supados mereka niku memberikan rincian permasalahan-permasalahan yang berkaitan dengan penentuan tanggal 1 Ramadan dan 1 Syawal dengan kembali kepada kitab Al-Quran dan sunnahipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi untuk menghindari atau meminimalisir perpecah belahan antara umat gara-gara beda menentukan 1 Ramadan kalian 1 Syawal, maka jalan yang paling benar, jalan yang paling bijak adalah kembali kepada kitab Al-Quran dan hadisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan berpegang teguh kepada agama Allah, aturan-aturan Allah secara menyeluruh sehingga bisa menjauhkan perpecah belahan di antara umat. Karena apa? Karena ngawiti ibadah puasa lan ngawiti memperingati Idul Fitri itu kan termasuk salah satu dari syiar-syiaripun Gusti Allah dan merupakan tondo tengeripun untuk menyejiwejikan nyewijiaken tauhid atau nabi kalimahipun Gusti Allah. Maka dalam hal ini perlu berbagai penelitian, perlu berbagai kepastian yang bersifat ilmiah dan juga tidak bertentangan dengan syariat agama
agama Islam sebagaimana yang sudah disimpulkan oleh para alim ulama yang memiliki keilmuan, terutama dalam hal ini adalah ilmu hisab kalian ilmu falak. Nah, mereka itu sudah mengambil beberapa kesimpulan. Dalam hal ini wonten gangsal kesimpulan para alim ulama sing berkaitan kalian penentuan tanggal 1 Ramadan dan juga tanggal 1 Syawal. Walaupun jane bulan-bulan yang lain niku juga nggih sejatosipun cara menentukan itu sami Pak. Cuman karena untuk Ramadan dan Idul Fitri itu sangat heboh, biasanya berkaitan kalian ibadah puasa kalian Idul Fitri sing akhiripun nggih sing dibahas biasanya 2 bulan iki ditambah siji bulan Zulhijjah karena ada kaitan dengan ibadah haji. Adapun bulan-bulan yang lain kadang-kadang boten patos dipun bahas. Padahal cara menentukan nggih sami mawon nggih Pak nggih. Kan biasanya boten wonten istilah iki sidang isbat untuk menentukan tanggal 1 Muharram kan boten wonten nggih. Padahal nggih seluruh bulan itu nggih cara menentukan itu sami gitu. Cuman karena yang sangat berkaitan dengan urusan ibadah niku biasanya 3 bulan, bulan Ramadan, bulan Syawal dan bulan Dzulhijjah, maka biasanya 3 bulan inilah yang menjadi heboh, menjadi pembicaraan di tengah-tengah umat. Kesimpulan yang pertama, anna a'immatal madhahibil arba'ati, satemene pira-pira imam madhab ingkang papat iku ajma'at podo sepakat sapa a'immatul madhahib ala anna sahra ramadhana ing atase satemene bulan Ramadan iku layas kudu ora tetep apa sahru Ramadan kowe mau illa bi ahadi amraini kejaba kelawan salah suwijine perkara loro. Jadi imam madhab yang 4 nggih niku sudah sepakat bahwa untuk menentukan tanggal 1 Ramadan dan juga tanggal 1 Syawal itu tidak boleh lepas dari salah satu 2 perkara. Mana yang dimaksud salah 2 perkara menika? Yang pertama adalah ru'yati hilalihi. Suwiji kelawan ningali hilalipun sahru Ramadan. Dengan cara melihat hilalnya awal bulan Ramadan. Hilal niku penampakan pertama awal bulan niku jenenge hilal Pak nggih.